Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'ana bi ulumihi bidarin amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yasir lana wa la tu'assirna ya karim. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa ma jazama bihi rabbihiyu. Wa huwa lan utawi iya darurat ma jazama iku perkara kang wis netepaken bihi kalawan ma ar-rabi'iyo sapa imam rabi'i fi syarhi shogiri ing dalam kitab syarah shogir walam yata'arrod lan ora mentoaken ia imam rabi'i lihadzihil mas'alati maring ikilah mas'alah fil kabiri ing dalam kitab kabir. Penjelasan mas'alah bangke antara bangke sing tiba dewek lan ditibakaken atau dialungaken ning banyu setitik. Lamun iku bangke sing laka getih ngocore ya, bangke hewan yang tidak ada darah mengalirnya, kemudian tiba ning benda cair, baik ning kopi, ning minyak ya, ning adonan apa, lamun tiba ne tiba dewek iki dihampura, tapi lamun ditiba akan mah ora dihampura. Apa ditibakan wis dijelasakan dialungakan umpama nang sidakom bangke laler sengaja wis pugu laler mati diceburakan ning kopi, nah iki bahaya. Jadi apa artine ora oleh diminum iku kopi, tapi lamun tiba dewek ora masalah, ora jadi mutanajis. Jadi penjelasan masalah hukum iku sudah ditetapkan oleh Imam Rafi'i di dalam kitab Syarah Shogir. Tetapi Imam Rafi'i tidak menyinggung tentang masalah iki ning kitab Syarah Kabir. Artinya orang dibahas ning kitab Syarah Kabir. Wa idza kasurat maitatun. Wa idza kasurat lan tatkala akeh maitatu apa bangke mala nafsalahu kang oranana getihe. Sa'ilatun kang ngocor. Wa goyerot lan ngarobahakan iya bangke ma ing barang wako'at kang tumiba iya bangke pihi ing dalam ma najasathu mangkang najisaken iya bangke ing ma. Wa idza nasya'at lan tatkala cukul hadhil maitatu apa ikilah bangke minal ma'i isaking kang ajur kadu dikhalin kaya belatung cuka wapaki hatin lan buah-buahan lam tu najis humang korang najis akan ya bangke hu ing ma'iin kotan sama sekali semuanya dipit. Wa idza kasurat dan apabila bangkainya itu banyak bangke sing laka getih ngocore iku akeh semut ngayah atau lalere ngayah ning kopi atau ning susu ning teh manis atau ning rujakan atau ning minyak sayur wis dirubung semut wis pada mati semut teh pokoknya mah atau hal-hal binatang apa sing laka geting ngocor iki lagi contohnya semut ya, bangkai binatang yang tidak ada darah mengalirnya contohnya sing gampangnya kopi. Lalu selain kopi mah apa sih benda cair lah ya. Wis dirubung semut, semut wis akeh pada mati. Wa bayyarat mawaqat fihi sehingga merubah merubah banyu sing ketibaan bangke kuen. Kopi karena wis dirubung semut dirubung laler, wis ngaya laler sampai tekan berubah warna kopi ne. Rujakannya sampai tekan berubah warnane. Mau nemeki rujak teh rujak timun suri rujak es teh
warnane umpamane abang karena gena sirup warna abang, barang ake dirubung semut robah warnane terus ana muntuk ke maka aja diminum jadi muta najis. Lamun durung robah semutnya masih urip ora apa-apa dipisahkan, ari semutnya masih urip atau lalare masih urip mah iku mah dudu bangke ya, iki mah bangke makan wis mati. Seiki premen kan berarti pemahamane lamun durung berubah iku warnane ya, rupane durung berubah maka durung jadi mutanajis. Tapi lamunis berubah jadi mutanajis. Iki bangke sing laka getih ngocore. Ari bangke sing ana getih ngocore arep berubah arep ora arep ake arep semet tetap jadi mutanajis ya. Nah seiki wa idza nasya'at hadhil mayitah fil ma'i, umpama dari benda cair itu mengeluarkan belatung atau ular. Ya, ulat, ular cilik saking benda cair seperti ini, seperti belatung cuka. Kita dua cuka suwe-suwe iku cuka dibelatungi duduk kena di dokon iku memetu dewek belatung busing itu jadi cukul dewek ning cuka kuen iku premen kang, apakah jadi mutanajis? Ora, sebab apa? Anane belatung ning cuka iku karena ana dewek duduk di dokoni. Nangkone masuknya ngendi iku hal yang menjijikan. Orang mutanajis mah orang jadi mutanajis, tapi sekiranya suatu hal yang menjijikan walaupun itu suci maka aja dipangan. Umbel iku suci tapi aja dipangan, atau pakihatin atau belatung ulat sing ana ning buah-buahan salak jeruk ya sing ana ning buah-buahan ya. Begitu wacil metu ulernya, iku apakah buah-buahannya jadi mutanajis kan? Tidak. Pangan buah-buahannya, ulernya mah aja. Wanon. Ya. Wa yustasna ma'a ma zakarohuna. Wa yustasna landen jabakan ma'a ma sertane perkara zakaroh kang wisnu turha ing ma. Masa ilun madkurotun apa sakeh masalah kang den tutur fil mabsuti ing dalam kitab kang babar anggitane. Sabako kang wis dimin ba'duha setengah masail fi kitab thaharati ing dalam kitab thaharah. Dan di samping apa yang telah dijelaskan oleh musonib masih ada beberapa permasalahan-permasalahan yang dikecualikan yang disebutkan di dalam beberapa kitab yang lebih luas lagi. Di antarane ning kitab iki wis dijelasaken ning bab toharoh, masih bab awal bab sesuci iku wis dijelasaken. Wallahu a'lam bishawab.